Madaniyatun di surat Nisa madaniyah mi'atun wa khamsun 105 au sittun au sabuna ayat utawa pokoke 105 atau 106 atau 107 177. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nas, ya ahla Makkah ittaqu wa sira kabeh rabbakum pengiran ira kabeh iku baru tegese siksane rabbakum. Bian tutiu gambare ento takwa sira kabeh ing rabbakum. Alladzi rupane dat khalaqa kang gawe sapa ladi kum ing sira kabeh min nafsin saking awa-awaan wahidatin kang siji. Wa khalaqa minha zawjaha. Lan gawe sapa Allah minha saking nafsin wahidah. Zawjaha ing bojone nafsin wahidah. Wa batha lan nyebar sapa Allah. Ya farraqa tegese nyebar sapa Allah wa nasara lan ya tegese nyebar min huma saking nafsin wahidah lan zaujah nyebar rijalan ing pira-pira wong lanang kasiron ingkang akeh wanisa lan pira-pira wong putri wong wedok wattaqu lan wedya sira Allah ing Allah alladzi kang tasa aluna kang gawe jaluk-jalukan sira kabeh. Tata sa'lun atuse gawe jalu-jaluan sira kabeh bihi kelawan Allah. Fima kula waca sarangi fima ing dalem perkara. Kamu memintakan Tuhan, melibatkan Tuhan fima ing dalem perkara. Ben aku ma ing dalem antarane sira kabeh. Melibatkan Allah dalam hal yang ada di antara kamu. Haitsu yaqulu sekirane ngucap sapa ba'dukum sebagian ira kabeh. Libatin maring sebagian. As'aluka billah. As'alu nyuwun ingsun ka ing sira billahi atas nama Allah. Wa ansyuduka billah. Lan njaluk ingsun ka ing sira billah atas nama Allah. Biasanya tiyang Arab ngono. Kalau memohon sangat itu melibatkan Allah. Misalnya yuk tulung wong as'aluka billah wa ansyuduka billah. Wattaqul arham wal arhama lan wedya sira ing rahim. Wattaqul lan wedya sira al arhama ing rahim. Wedi antak ta'uha yen to ngetok sira ing arham. Kamu tuh harus khawatir putuse hubungan rahim. Wa fi qira'atin ing dalem qira'at jari lan jar atfan krana den atafna ala dhamir ing atas dhamir. Dhamir fi bihi ing dalem lafat bihi. Jadi wattaqu wa allati tasaaluna bihi wal arhami. Sebagian qira'at wal arhami rupa ataf tengene dhamir bihi. Wa kanu lan ana sapa wong Arab kuwi atana saduna iku padha saling njaluk tulung sapa Arab birahim lan rahim. Inna wa satuna wa kana ana sapa wali ku ngatasi sira kabeh raqiban iku zat sing raqib sing reksa. Iku lho tak nerangno menyangkut silaturahim. Meskipun ini nak wong sekuler ra setuju utawa wong modern gak setuju. Nak rata-rata ulama iku gak seneng yatim piatu, yayasan. Ulama sing tapi sing ora krana medhit. Jadi menyumbang yatim piatu itu baik. Tapi kalau menciptakan yayasan rata-rata nak ulama bukan seneng, ulama kuno terutama. Karena akan tercerabut dari keluarga. Jadi misalnya ngeten, kula mati, anak kula ora yatim. Nah, cara fikih kan karuan urutan kewajiban, yaitu ke saudaranya bapak. Karena al-am bimanzilatil ab, berarti kembali ke saudara saya, kakak saya atau adik saya. Jadi Allah itu sudah bikin tahapan ya, bikin fase hidup itu jelas. Misalnya Romanto mati, ibu akhul abdulure bapak itu bertanggung jawab am. Begitu juga menyangkut wali. Nah, ketika ada modern yang baik, memang baik yayasan yatim. Bocah yatim tercerabut ke akar keluarga, itu terus dibek yayasan. Nah yayasan kebenaran mungkin lumayan, tapi ya lumayan toh. Andai kan baik saja itu statusnya lumayan, tidak sampai baik. Karena apa? Nanti anak ini kalau besar, itu dendam ke keluarganya, mbak Pak D, Pak Ali, di rumah. Pak Ali, Pak D, ini orang ngerasa itu ponaan, gak ditanggung jawab. Iku waktu gale santri soleh nakalan, dakwah wong liya semangat, dakwah keluarganya rahasia. Keluarganya mesti pernah tua, pernah keluarga. Padahal dengan demikian terjadi qatul arham. Paham ya? Jadi kalau ini masalah-masalah yang nggak populer cara zaman akhir tapi tetap kula omongno. Jadi jangan sampai kita ini qatul rahim. Qatul rahim masalah macam-macam. Kayak kiai nak mulang ponakane ra pati pede. Mergo ponakane di bapak lah, bapak itu sekitar tanah mbek bapake. Kuwi sunah kiai sehingga nak ngalimno santri sukses, ngalimno ponakane ra iso kiai. Mergo ponakane ora kasus ndekne, rupa-rupane rebutan tanah mbek bapak. Bapak iku nang ndi-ndi. Jadi kita harus marka itu adat-adat kita. Jadi hukum-hukum baku Quran kalau silaturahim sudah hilang. Ini semua ngoten sinalillah dari rojin adat itu ngoten. Paham? Jadi ini kudu mau sampean ra iso nglakoni lah tapi kudu eling-elingi hukmu wa. Jadi kudune yatim iku akhul ab. Meskipun wali nggih ngoten, nak bapake mati waline pindah ning mbae. Misale mbae ora ono kabeh ra dhuwure bapake. Ketika tercerabut anak yatim ini ke yayasan itu potensinya paling tidak tercerabut saking nopo keluarga. Paham? Selain hal-hal yang sifatnya teknis, misalnya pendewasaan itu dimulai dari hal-hal yang kecil, dilatih nyapu, dilatih masak, dilatih tanggung jawab dengan proses urip. Yayasan agak ono proses ngono, formalan kabeh. Wis sesuk jatah mangan sakmene, sore sakmene, wae sekolah-sekolah. Paham? Jadi asli syariat Allah itu urutan rahim yang dipakai. Tapi apa ya konsekuen? Artinya konsekuen ini, saat kita mati pun dulur jadi hak waris gitu. Jadi konsekuen. Jadi hukum sudah diatur sedemikian konsekuen gitu. Artinya ketika yatim ya pancen dulur nanggung. Tapi konsekuen yang mau yatim lana, ya untuk hak nopo warisan akhirat termasuk di hak waris. Paham gitu? Kulo sering diceritani kiai sepuh nak ditakoki. Kowe nak cara yatim piatu piye? Rata-rata kiai-kiai kuno niku mboten napa? Mboten serem. Di kula menangi Mas berzaman Mbah Hamid Baidowi damel yayasan yatim piatu nang Lasem Ngarmanto. Iku reaksi kiai sepuh rata-rata negatif. Artinya sebelum krungu kasus penggelapan dana, iku wis apa? Negatif ya karena itu tadi Hermanto. Kearifan anak ini menggantung pada proses sosial nih komunitas keluarga. Tak benten tanggung jawab yayasan sampai sampean sebagai Pak Le, Pak D. Paham ya? Jadi nak sakit kasih sayangnya nggih terus proses-proses sosialnya kan bukan sekedar formalan nak. Digandeng, tidak mlaku-mlaku. Oh yayasan mboten wae iso untuk rangsuman sore itu ya wis. Lalu kalau setuju, idenya Yusuf Kalla, korban tsunami itu tidak perlu keluar dari Aceh. Karena habitat Aceh ya tinggal itu. Kalau mereka boleh keluar di rumah orang Jakarta, orang Surabaya, habitat Aceh itu entek gitu. Jadi mereka harus tetap di Aceh. Paham gitu. Jadi masalah-masalah kita itu seribet. Jadi kadang ada masalah yang secara modern itu baik, tapi sebetulnya itu mencerabut dari akar. Kembali kayak masalah modern, pondok jadi yayasan, itu ya rumput. Itu tadi. Ketika jadi yayasan, itu kaitannya itu lembaga. Kalau lembaga mulai zaman Nabi Adam sampai sampai kiamat, itu kaitannya prosedural. Jadi namanya lembaga itu urutannya ya terakreditasi, diakui, terdaftar, sampai kepengen disamakan. Artinya urutannya selalu lembaga. Sementara anak lembaga agama, pondok atau dai ilallah, atau istilah pondok, nah pondok itu bahasa Jawa. Nah dai ilallah urutannya kan boten ngoten. Wong abangan ditobatno, sekedar tobat iman sampai tobat sholat, sekedar tobat sholat sampai tobat haji. Tak terus. Gitu juga sama wong Islam medit dadi lomo, nah Islam belum haji, nah. Wah kan. Jadi institusi agama yang diambil alih oleh lembaga modern itu buahnya, tapi kita tidak merasa dosa. Ya seminggu ora ketara. Misalnya kok pondok Gontor, oke modern kita bangga. Tapi tetap ada institusi agama yang dimenggokkan, dibelokkan. Karena urutannya itu tadi. Misalnya Rumanto ben modern sih. Niku Gus, alhamdulillah saat ini pun akreditasi. Ya saya takokno setike Banawi, saya kula nyebut jeneng terpaksa. Urutan terakreditasi, muda terdaftar, muda diakui terus disamakan. Tahapannya itu. Ketika tahapan dai cara Allah, kula bolak-balik cara Allah. Oh, niku dhisik Kristen saiki mualaf tak rumah. Oh, saya kira sekedar mualaf wis gelem salat. Oh, saya kira sekedar gelem salat wis gelem kaji. Malah wis dai. Jadi tahapan-tahapan versi agama tetap terengkuh oleh lembaga modern. Jadi nanti itu di Indonesia atau dimanapun banyak lembaga modern atas nama Islam, tapi tahapannya sudah tidak Islamnya itu. Tapi prestasi-prestasi modern itu. Paham gitu? Tapi gak cuma lembaga modern ini, kalau cerita dong, mau terus gede. Mau soleh-soleh markayu ya kacau. Gak aku trauma, aku saya tidak bisa terima soleh Mustafa bareng gak iso. Ini urusan publik. Nak sholat ini urusan. Mbek pangeran dhewean wis khusuk entek-entekno. Urusan publik gak iso ngomentari publik. Kudu konsekuen gawe alternatif. Loh, gak iso nggih fardu kifayah kan masalah bersama gitu. Taman saya pikir, jadi target-target agama lah, itu tetap diambil alih lembaga modern. Kan itu tadi contoh termuda pondok yang kita tahu langsung, gak pengamat, kita tahu langsung. Berpondok mulai modern, mesti yang dibicarakan tuh urutan-urutan statuta itu, status-statusnya. Ketika pondok-pondok salah gak urutan. Alhamdulillah aku dhisik begal saiki tobat. Senenge ra karuan lagi kuno. Padahal untuk apa? Wong begal dari tobat ya ini tobat, tapi nek kuno senenge ra karuan. Delok sejarah Kalijogo, Sunan Ainul Yakin sih kebanggaannya apa tuh? Nundukno apa? Begal. Bangga. Pondok saya kan gak iso bangga. Begal lah pondokku disamakan tekani menteri senenge ra karuan. Setip gak mantep S1, oh juga S2, aku magister. Urutane ora kan. Baru S2 gawe lembaga S3. Ya, tapi kita oleh gede, sunat wong. Nah, yang pantasnya ngono dunia ora berkembang. Jadi lembaga agama tetap target agama diambil alih. Mulane kula sering takoki, Gus Diran modern ora tau sawangane modern. Aku wong alim ora kaya kowe, ora kaya markai. Ini tak contohno iki. Apa kena pondok modern terus kondang, iso wae dilirik pangeran sini kok saged. Ya sebetulnya aktivitas kita untuk izzati Islam itu tidak apa-apa ya, dari segi ingin diakui, disamakan terus sampai muadalah ning Al-Azhar, sampai Muka Al-Mukarramah, sampai Australia, Kanada, itu tidak apa-apa. Tapi lembaga agama yang asli dari pangeran kan itu benar. Dakwatun nas minaz zulumati ilan nur. Wong roh kabeh nek tugas dai utama minaz zulumati ilan nur. Saiki ora min terakreditasi ila terdaftar, kok ila diakui, ila disamakan. Gak penting nur-nuran, jenenge nur tetep. Tapi nek wis ngono kan nur-nuran. Soale targete kodang. Iya targetnya terus gitu, bareng ngono kiai kuno-kuno mulai ra kanggo Romanto. Kiai soleh lah mulai ra kanggo, mergo ora dokter, mergo anake dhewe ra kanggo, mergo ora duwe sarjana. Ayo budi wong ngene. Mergo nganggo. Jadi korbannya ora wong liya. Sampeyan Mbah Yasin, Mbah Mutila yang pengangguran ora sarjana. Wah, Romanto. Dadi akhirnya istihad. Wes iki mau nyinggung wong ora kowe tak terangno saja masalah ilmiah. Ya ora ngamati lho, padha ora dhewe, ngamati ora anak nyongko. Paham ya? Dadi piye wae agama iku diambil alih. Jadi mental-mental yukhrijuhum minadz dzulumati ilan nur tetep aja kita ini ndak begitu. Soal lah sing bener putih rasa tak, lha mana kita takok sing bener dia ora usah. Sesuai dilakoni urip sesuk wis mergawe meneh bengi ngaji bengi turu sesuk lakoni. Ngono-ngono pengen ngenteni mati ya takoki cara kancaku ngono. Kowe urip kok santai. Urip kok ngenteni mati tinggal jago anak mati dhewe. Jadi lembaga agama tetap diambil alih, mboten saged mboten. Niku sunnatullah. Paham ya? Jadi mun arep-arep mawon sampean. Tapi ini mau Kang Romanto juara tiang alim sing mikire tahqiq ngeten iki jarang. Mergo mun mboten populer. Kula mun ngomong, kula pidato ngeten rawan. Ya dosane Romanto ngrekam, mboten nyaman gak direkam. Tapi yang jelas pikiran ini tidak ada populer. Tapi tetap saya ingatkan, ini koyo hakko kalau kanan apa murron tetap tak ngomongkan. Ya karuan kita semua mulai kecil diajarkan jenenge agama dai lawo imra mati. Tapi tahu-tahu lembaga agama itu ukuran prestasinya, ukuran tahapannya ndak demi itu gitu. Iku mau urutan-urutan malah gak melo-melo. Romanto itu melo-melo iki. Aku ora melo. Aku ora melo-melo. Wareng tahapane ngono ya ampun. Wal. Watu. Lan paringa sira kabeh al-yatama ing cah yatim. Amalah dunyane cah yatim. Cah yatim, yatim bapake dunyane kekno. Iki nunjukno nek wong tuwa ku apike marisi. Dadi nek yatim anake jek ditinggalan tuh donya. Iki kan khitab apa wa atul yatama amwalahum. Bandane cah yatim kekno cah yatim iku. Berarti bapake mati gak omong tok. Mulane pas yatim jek ninggal apa? Donya. Paham, dosa mati ra ninggal warisan. Ora oleh pengeran ngono. Dadi wa atul yatama amwalahum. Ngene di amal lak kewarisan. Saiki ora, bapak itu ora. Gak marisi be anak mimpin buwe de. Wasiat ora kok kon rumat donya, kowe melok sapa? Nauzubillah tenan. Para tetap badan lan aja genti sira kabeh al khabitha ing barang elek bithayyib lan barang apik. Wala takulan aja mangan sira kabeh amwalakum. Sampai wonten guyonan ngeten Kang Mas Bur teng kene lembaga agama. Jadi lembaga agama itu nak saiki kan trennya pondok itu mulai iku wow, terakreditasi disamakan sampai pokoknya diakui disamakan. Nah ini kan butuh standar. Untuk disamakan dia itu butuh standar. Standarnya itu kan versi Depag. Depag rata-rata orang kampus pakai poin-poin versi Depag. Lah suwe-suwe standar internasional pakai ISO, sebenarnya ISO kok OPI. Mana pondok si standar menurut suwe-suwe pengiran nak hilang. Mergo nganggo ngukur standar lembaga dunia kabeh. Lah ukuran pangeran tetep baku minadz dzulumati ilan nur, ukuran pangeran gak mau tahu. Allah persane sih kudu, Allah ora pirsa lembaga. Gak mau tahu. Tapi sampeyan ngoten ya Romanto training ngoten. Ah sekolah niku ojo ijazah gak diakui. Sekolah niku wae ijazah muadalah bi Al Azhar. Sekolah niku malah doktore telu. Profesore telu. Lah sakniki pun dimulai sedanten. Sak sepuhe Kiai Muntaha ijtihade mun ngoten, Wonosobo padahal masuk sesepuh kufar. Rapjak mun ngoten. Mas kula riyen terakhir benteng Banawi jebule dereng-dereng ngoten. Mumpun. Jadi nggih. Ini terakhir Ki Arwani itu wae mergo ora menangi, menangi mumpun ngoten. Tapi itu tidak jelek Mustafa, jangan salah paham. Saya tidak ngeritik ya. Tapi nak iku minggu rektor itu jelas, jadi aku berani. Yang mau songko target-target agama, ya sampean waca sejarah Kalijogo, Sunan Ampel sampai sejarah terakhir kados Ki Arwani, Mbah Khudori. Wah sejarah ya nobatno begal itu berprestasi sekali. Mereka nobatno begal berarti mengeluarkan manusia menuju mati lan. Saat ini boten. Alhamdulillah saya ini pondok harus disamakan. Alhamdulillah lembaga itu harus diakui. Sesuai lembaga ini harus diakui internasional. Soalnya kira-kira selama-lama. Emang syukur korbannya aneh itu apa? Aku seneng akhirnya korbannya anak itu. Orang kiai sing ora ngono tok mboten ya Allah dulu. Ya nak. Gak melok-melok korban anak. Amwala ing pira-pira donyane yatama. Wala tatabaddalu lan aja ganti sira al-khabitha ing barang elek utawa lan barang apik. Wala takulan aja mangan sira kabeh amwala ing donyane yatama ila amwalikum mbok campur maring donyane ira kabeh. Kowe aja saling mangan innahu kana huban kabira. Saktemene aku amwalil yatama iku huban dosa kabiran kang. Jadi ayat ini nunjukno nek yatim sing apik di rumah keluarga. Lan apike bapak yo ninggal waris. Dadi ya semuanya cah yatim di dunya saka wong-wong tok. Kuwi mboten angsal. Mati ra ninggal warisan mboten angsal. Orang angsal artinya Allah ngekek jalan keluar sampean ra iso nggawe alasan takdir kula melarat. Lha kok ditakdir melarat sebab opo ngono. Kudu dipikir takdir melarat. Wa in khiftum alla tusitu. Lah nek darani melarat takdir kowe darani liya sugih takdir. Dadi menisan ra drengki. Kadang lemah melarat nakalan, melarat ini darani takdir. Nang sugih ora takdir. Iku dene ngrasa berhak tomak ning wong sugih. Nek padha takdire takdir kabeh. Wa in khiftum lamun bale ana kiai fanatik. Wong wedok coba, wong wedok setan. Bareng untuk tamu wong ayu jare wong wedok di rumah terus di kasar cangkemmu bapak. Wong ada rubah-rubah. Iku ngasari wong ayu ra iso. Wa in khiftum lamun kuwatir sira kabeh Allah tuksitun ing yen ora berbuat adil sira kabeh fil yatama ing dalem cah yatim. Ketika kamu takut gak iso berbuat adil ning cah yatim, fangkisu. Mongko nekao sira kabeh ma ing perkara ma ing wong gimana man. Ma ing wong gimana man toba kang jembar apa malak maring sira kabeh meranisa sange wong wedok. Masna khale loro wa sulasa khale telu wa ruba khale papat. Jadi ngeten niki asbab nuzul ayat iki. Dadi fangkihu ma tubalakum sing ayat populer kanggo nikah sakjane mboten urusan nikah sembarangan niku mboten. Dadi ngeten asbab nuzul. Dadi zaman jahiliyah nek ana yatimah. Yatimah cah wedok yatim kok ayu. Iku sing kepengin ngawin akeh. Lah nek elek sing kepengin ra ngawin akeh. Nah, karena itu ketimbang ngawin yatimah itu resiko amal aklu amwalil yatama dzulman. Paham ya? Ngawin yatimah itu resiko aklu amwalil yatama napa? Dzulman. Supaya ora resiko menisan aman gak usah nikah cah yatim. Wis nikahe wong liya. Go nikah cah yatim resiko niat ngepek dunyane. Ngoten nek sebab ini. Wis karo Allah wis nikah wong liya wae pangkihu mato balakum. Minan nisa, mana sing ora yate. Paham ya? Iku asbabun nuzul. Fa in khiftum mongko namun wedi sira kabeh ala ta'dilu yen ta ora berbuat adil sira kabeh. Lah kowe nek wong liya cek loro, cek telu, cek papat, nalikane kere kuwatir ora adil fawahidatan mongko sitok. Maksudnya tetep ora oleh blas, ora oleh balik, ora oleh tetep dosa. Tetep ngawe kon sitok lah tetep gawe. Aw ma malah kate ora blas tetep keliru. Ora gawe tetep keliru. Ora ana syariate. Soalnya. Oh. Auma utawa perkara malakat kan milika apa emanukum. Saiki ora ono perang wis gak mungkin ono amat kan. Zalika te mengkono-mengkono nikah iku adina iku luwih parek. Allah ta'ulu yen to ora berbuat curang, ora berbuat lacut sira kabeh. Ayat tajuru dise ora buat curang sira. Iku fa inna wa lil basar wa sanulil farji. Jenenge nikah itu paling dekat untuk kita tidak jur, tidak lacut. Ya, artinya nek ora nikah iku paling potensi lacut. Wa atulan paringo sira kabeh an-nisa ing wong wedok. Wong wedok kei sedekah dihina ing hak-hak mahare nisa. Jabu sedekatin e muhurohunna. Nikhlatan hale peparing sing nyenengno. E atiyatan tegese paring anti binafsin saking tibi nafsin. Ngekekno sing nyenengno. Sing nyenengno yo ngekekne ikhlas jumlahe yo akeh. Malah nak wong Arab ora oleh minimal 10 dirham. Pokoke minimal nak mahar Arab niku jek di atas 5 juta. Zaman Rasulullah nggih ngoten. Jadi walau khataman min hadid, jadi maksudnya itu mahar itu kudu ono. Senajan to rupa ali-ali kok wis ora kok prakteke Nabi nyari atau mahar kok ali-ali wis kena iku ya kebablasan tuku paku puter. Oke ali-ali iku ora ono. Dadi iku Nabi ngendikan walau senajan ora syariat. Paham? Ning tinggal senajan ora syariat. Nabi dhewe ora tau mahar paku diplengkerno. Khataman hadid ora paku diplengkerno. Santri sampeyan dalil kota maring hadidin ora ana praktek. Fa intip namung lamun seneng sapa nisa laku maring sira kabeh ansein saking perkara. Minhu saking ikilah ansein saking perkara minhu saking ya niku wau napa mahar. Apane nafsan apane atine. Fakulu mongko mangan sira kabeh ing mahar hanikan khali seneng eto iban marian khali den puji. Wala tutulan aja paring sira kabeh asufaha ing pira-pira wong sing ijek bodho, bocah sing ijek bodho ijek cilik. Amwalakum ing bandane sufaha. Yen bener batin, maca Quran kudu wong alim. Dadi Quran ku aneh, muni amwalakum kum wak kowe. Tapi kowe ning kene amwalakum. Dadi kum ning jen dadi pangeran kan dawuh, kowe dadi cah yatim-yatim sing duwe warisan nggih. Kula baleni nggih, cah yatim-yatim sing duwe warisan iku donyane aja kekno cah yatim iku. Donya gadane cah yatim napa gadane wali? Gadane cah yatim kan. Ini kan ngeten, cah yatim mati, bapake mati, duwe warisan. Donyane cah yatim iku aja kekno ndekne. Mestine kan redaksine wala tusufa amwa lahum, donyane cah yatim hum. Mulane ning kene amwalakum ditafsiri amwa lahum. Ya ini cara nahwu jenenge idhofa li adnal mulabasah. Jadi cara nahwu jenenge idhofa li adnal mulabasah. Jadi adnal mulabasah itu satu idhofa yang tidak hakikat, tapi dianggap iya karena berdekatan, secara faktor berdekatan. Ini adnal mulabasah. Jadi contohnya kayak paling gampang ya adat-adat Jawa. Aku iki wong tuang, padahal ora bapake wong liya, cuma pernah tuwa gitu. Wis dunyaku padahal yo kanca akrab ora wae. Wis koyo ngoten. Iki gak klambim, padahal klambine dekne. Mergo saking akrabe ngoten. Paham ya? Misalnya Mustafa di kanca akrab, iki lho klambimu nggo, padahal klambine Mustafa. Iku jenenge apa? Idhofa li adnal mulabasah. Dadi amwalakum ay amwa lahum. Dadi mestine iki donyane cah yatama. Iki butuh ngalim. Ruwet jeneng. Quran diwaca ora wong alim yen ruwet. Ini mergo potensi-potensi hal-hal yang memang butuh alim tahqiq itu banyak ini. Kayak ini amwalakum artinya apa? Amwalakum waduh, kum dadi hum. Alati kang jala ingkang gawe sapa Allah laku maring sira kabeh kiaman ing wong sing jumenengi. Sing donya iku kowe digawe dadi pengelolane. Warzuquhum lan ngresikeni sira hum ing yatama fiha ing dalam amwal. Eat imuhum dese ngekeki mangan sira kabeh hum ing yatama minha sanging amwal. Waksu hum lan ngekeki pakaian sira hum ing yatama. Wa qulu lan ngucap sira lagu maring yatama qalan lan pengucapan ma'rufan ingkang apik. Wa talulan ngujiya sira kabeh al yatama ing pira-pira cah yatim. Cahaya tama sedurunge balik gue uji kelayakan tasarruf. Nah, mbok kei dhuwit tasarruf bener ta ora. Hatta idza balagun nikah. Diuji fi dinihim dalam agamane yatama, misalnya menyangkut amanah. Wa tasarrufihim lan tasarrufe yatama. Fi ahwalihim ing dalam pira-pira tingkahe yatama. Jadi memberikan uang itu harus diuji dulu cara tasarrufnya kayak apa, perilaku agamanya kayak apa. Hatta idza balagun nikah. Sehingga tumeka yen to sampai sapa yatama an nikah ing nikah. Eso rutik dadi sapa yatama iku ahlan, iku ahli lahu maring nikah. Bil ikhtilal kelawan ngimpi ketemu ngimpi metu mani awis sini utawa kelan umur. Ikhtilal ikhtilam. Wae sampean opo? Wae sampean opo? Wae mau apa kuwi? Pakai lam apa, Mas? Ini kitab iki Romanto ngono kitab itu. Ikhtilam bahasa Arab ngimpi metu mani terkenal bahasa Arab. Iku sing nulis mbok ngantuk, mbok bayarane kurang. Ini nyetak menara kudus. Kemungkinane otot. Pilih ihtilam kan. Rasa tidak yes. Ya beres. Dolim sing tuku. Habis ini utawa murah. Jadi wong dagang ora golek sing murah. Ora. Pilih ihtilam lan ngimpi metu mani habis ini utawa umur subhanallah. Oh istiqmalu. Bahwa utawi balagun nikah istiqmalu 15 sanatan. Sempurna 15 tahun intasafi. Fa in anastum mongko lamun ngerti sira kabeh minhum sange yatama rusdan ing pinter. Kalau kamu sudah melihat mereka itu pinter, fatfa'u mongko nyerahno sira kabeh ilahi maring yatama amwalahum pira-pira dunyane yatama. Wala ta'kuluha. Jadi ini intine iku nunjukno nek yatama dhisik ku jek duwe dhuwit duwe warisan sampai ana pelaturan ora oleh dunyane mbok pangan. Kowe nek makani cah yatama ya kok duwe dhewe warzuqhum fiha. Jadi rezeki ini kok duwe yatama iku dhewe. Ngene cara Quran niku dadi asli nggih. Iki rungokno Mustofa ya. Asli syariate Quran ora ana sing kaya santri urip ora ninggal warisan ora. Sampai ana ayat wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqu wa yaqulu qawlan sadida. Dadi wong kudu kuwatir umpama suatu saat ninggal anak sing lemah, sing dadi beban sosial. Padha Rasulullah itu pancen sering pidato, aku iku mati ra ninggal dinar mbek dirham. Tapi wong ku ijma, ulama iku ijma, syariate Rasulullah dzatil qurba iku untuk khumusil khumus ke Baitul Mal. Pak Mustofa, iki sing santri sering salah kalau mantau nyongkone iku mati ora pati bledus mati ning kuburan dhewe anake terlantar. Jadi Rasulullah itu memang lam yatruk dinaron wala dirhaman, tapi tetap ninggal jeneng aturan publik, yaiku dawil kurba untuk khumusil khumus ke Baitul. Pejabat negara sing maslahatil muslimin kaya Abu Bakar ya untuk bagian saking Baitul. Bang Pak Adin, dadi jenenge aturan manajemen tetep ana karo mantu ora kok model bas ditebus model pondok. Kuwi ora ana. Kabeh takono ulama endi ya takono. Bener Rasulullah lam yatur dinaron wala dirhaman, tapi di antara aturan fikih ghanimah termasuk dzawil kurba untuk jatah. Pemimpin Islam untuk jatah dzawil kurba. Mergo pemimpin wis ora kerja rata-rata kok Abu Bakar untuk jatah humus sing ghanimah. Bang Mustofa, dadi aturan objektif kaya urip butuh dana, butuh sarana. Iku ora iso dihindari meskipun itu lembaga agama. Mulane wa alamu anna ma ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lil qurba wal yatama. Paham ya? Dadi kudu roh hukum-hukum itu. Lah konsekuensi dari hukum itu kita sebagai umat Islam ya harus mewujudkan itu gitu loh. Misalnya kita di kiai, lu cek menang, Romanto cerita-cerita kiai Memun kurang, santrine urunan beras tak cingkiran. Itu zaman itu ketua pondoknya itu Pak D saya. Itu berulang jadi 60 kilo. Terus diatur Mbah Mun, zaman yai itu kurang. Kula mboten menangi. Kula mondok pertama yai mun cukup. Dan itu Mbah Mun terima kasih sekali. Ya itu tadi, beras mau sak cingkir kan santri kuat, sak bulan pisan nyumbang kiai ini sak cingkir. Tapi pengen sekian ratus santri tetap jadi 60 kilo. Jadi saya itu mengalami gak bisa nerima santri melarat gak urun. Orang kok sekedar kok malah kayak rusak nang Romanto, paham? Malah kayak nopo rusak, malah gak tanggung jawab gitu. Lha ngene sak cingkir kiai ini nemen kuat, kowe paling kere lah kuat. Nggih mboten. Ping pecah 100 tetep dadine kilo. Tidak, saya tidak ingin kritik siapa-siapa. Cobalah kita lah. Tidak harus bentuknya itu apa saja. Tidak harus sama saya. Enggak kamu kayak aku rapo, kayak sopo sing senengnya. Tapi jelas terlatih lah ikut. Sudahlah, kita ya harus tobat adat-adat yang salah. Ini nyatanya jadi sudah gitu sampai ya cukup. Itu yang cerita mulai Pak Desa, keluarga saya, kamu itu ya keluarga saya itu kenal betul. Makanya guru rata-rata kiai kuno, Mas Surya, kados Kiai Maimun sama santri periode pertama setengah konco, banyak nganti urusan urip. Jadi santri sing angkatan pertama rata udah biasa rokokan, bebas santri mau bosok tahun tapi tetap aja rokokan. Soalnya, ini setengah konco. Cara bahasa kasar setengah utang-utangan duit. Lah takono Mbah Nawi, santri pertama ada apa nih? Nah, takono Mbah Munawir, penderek pertama nih golongan sama Mbah Muslim Budi sing Solo ini tengah dadap. Ini golongan Mas Bur ini Mbah Mansur. Mbah Mansur Popongan. Nah, mesti setengah konco, santri setengah konco. Nah, mulane sing digarobanai Mbah Walida malah anak santri ini Mbah Munawir. Anake santri ini dirabi. Ya sing mau sing libat. Ya, udah cilik dadi Mbah Walida itu. Wali ini pun Mbah Qadir. Mana ini kan Mbah Munawir mantu Mbah Munawir tapi ya rada ilegal. Mergo sing ngawin Mbah Qadir. Artinya Mbah Munawir mengakoni ora pesa. Dadi ku mantu tapi ape ora pesa. Dadi cara cangkem elek. Sing jelas mantune Mbah Qadir. Cara pekeh mergo sing nekano sinten? Mbah Qadir. Nah, Munawir ora pesa, cara pesa wis lucu ora. Tapi itu sejarah, jadi kacau kan. Ada orang batuk di setuju Gus Banawi keren. Nah, sak ngalime kula niku ngerti karo Pak. Ya itu tadi, semangat Islam ingin mengatur tata kehidupan gitu loh. Jadi saya ingin bener ana ghanimah, tapi betapa Islam itu punya aturan real, aturan objektif, aturan standar tentang kehidupan. Misalnya rata-rata tokoh gak kerja, kayak humus-humus ke Baitul Mal. Paham ya? Orang kok nakalan santri-santri saiki berhubung ghanimah gak ono terus gak mikir. Nopo mesti humus ya humus gak mikir wis kado wis. Karena dia ini mikirin apa? Wis gak ada gitu. Tapi yang gak disadari semangat apa Romanto? Semangat ngatur standar kehidupan iku sing. Lah dadi sak kok Mustafa itu. Padha ora ro iki kiyaine ya ora ro. Santrine ya ora ro. Jadi ya wis tak kebal apa minawi iku. Iya hiburane delik iku wis repot terus. Subhanallah wis tobat wis keliru. Ora ono syariat ngene ora ono. Paham? Fa in anastum minhum rusdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Mung Quran sekarwan wa alamu annamal ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumsahu walir rasul walil qurba wal yatamal masakin wa ibnis sabil. Iku wae taruhane gedhe in kuntum amantum billah. Jadi termasuk ukuran iman billah itu nak secara ekonomi nggo duwe tatanan ngene iku, iki pemimpin tak kei sakmene iki tapi qurba tak kei sakmene ora kok kitab-kitab biasa diatur betul. Kan taruhan iman tuh kalau kamu mau membagi humus-humus kanggo iki sakmene kanggo iki sakmene dadi gak main-main. Ora kok mau sekedar urusan bagian. Ya itu urusan bagian. Dan ini berat taruhan in kuntum amantum billah. Wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jamal itu diatur. Ya, zakat ya sama diatur. Yang mulane dari kurba itu ora usah untuk zakat, mergo wis untuk ghanimah. Saiki ora ono ghanimah niku rata-rata ulama ngangsalno untuk zakat. Jadi sakniki yek niku rata-rata ulama ngangsalno untuk zakat mergo wis ora ono ghanimah. Tapi nek sebadi kok minyak ora usah kei zakat. Adine. Tapi jangan 5.000 dari zakat apa ibadah. Ya ora usah nyesal, training ngono, training ora usah disesali. Kalau ana Gus Jati ora kerja training ngono, jadi ora usah disesali. Menawa raja tetep ora lucu. Waman disapane wong mukana israfan. Wala takulu halan aja mangan sira ha ing ambal israfan hale israf. Wa bidaran hale kesusu. Ayak baru ai mubadirin si kesusu sira kabeh ila anfaqiha maring nginfakno amal makhofat ayak baru krana ento kuwatir tuwa sapa yatama. Ai rusada atuse pinter-pinter kabeh. Jangan sampai dunyane cah yatim mbok entekno, mbok tasarufno ngawur, mbok kuwatir cah yatim menangi gedhe. Artinya menangi roh hak-hake. Iku aja sampe. Waman disapane wong kana ana sapa man iku niyan iku sugih fal yastafif. Mongko wikiya sapa man. Dadi kena sugih ngrumat cah yatim sing wiki. Ayu ifa tegese wiki sapa man an malil yatim saking bandane cah yatim. Wayam tani ala nyegah sapa man min aklihi saking mangan dunyane cah yatim. Mbok waca wayam tani lan nyegah sapa man. Wayam tani lan nyegah sapa man min aklihi. Mergo atafe teng fal yastafif jazm wayam tani lan nyegah sapa man min aklihi saking mangan yatim. Bandane cah yatim. Wa man disapane wong kana ana sapa man fakiron fakir fal yakul mongko mangan sapa man bil ma'ruf lan sing apik. Lan iki bikot dri ujroti amale kelawan kadar ujroe amale man. Dadi dhisik wis diatur sampai ngene Mustofa. Dadi kowe misale ngurmat cah yatim. Cah yatime iku sugih. Nek kowe sugih, apike ora usah mangan donyane cah yatim. Nek kowe melarat ngurmat cah yatim iki ya oleh mangan donyane cah yatim sekadar ujroh amalem. Misale rata-rata wong baby sister gajine piro per wulan? 200.000. Berarti misalnya kita ngurmat cah yatim rata-rata maksimal oleh menggunakan sekadar pinten 200. Paham Romanto? Jadi ini yang penting ngene lho, semangat betapa Quran, betapa Islam itu ngatur nganti urusan bagian. Mbok iso kena semua pondok terus urip sak sempati sak alami mbok kena aliran. Padahal Quran sorry, nak sugih ngene, nak melarat ngene kan fal yakul bil ma'ruf bi qadri ujroti amalihi jelas, ana bagiane iku jelas. Paham ya? Mbok kena. Jadi kudu jelas, urip aturan kudu jelas. Hak-hak cah yatim, hak-hak sing rumat. Faida dafa'tum. Mongko nalikane nyerahno sira kabeh ilahi maring yatama amwalakum ing dunyane yatama. Nak dunyane cah yatim wis gedhe mbok serahno fasidu mongko gawe isyad sira alihim ngatasi yatama. Ben gedene ora salah paham nggih. Dadi iku jelas, dadi aturan-aturan publik kudu nganggo hukum-hukum sing jelas. Kowe nak ngekekno duwike ya isyad. Ben nak gedhe gak salah paham. Ora ono alami ora ono. Di aturan Quran jelas alami ora ono. Mana kula sering matur teng kene Mas Pur, teng kene kanca-kanca teng Lek Lukman. Andaikan pondok salaf Mas Pur, cara mengajarkan Quran kayak ini betapa bahagianya. Uga ono standar-standar objektif peradaban kehidupan. Mbok pondok ilmu kena santri sudah dadi koyo madun-madun. Wah, pondok salaf wah pondok salaf. Udah plus oleh dolim. Ini kan taruhan sampai diatur. Jadi cah yatim ngene, sing rumah tuh ngene, nak melarat ngene, nak sugih itu detail. Maksudnya matur, ngomong kana wenen falias afi, ngomong kana fakiran faliakum, baru kae bikot di ujroti amali. Ketika diserahkan ya jalan ifasidu ali. Iki alasannya kan di Allah ya kuas supaya ora tumiba apa ikhtilafun apa sengketa. Mergo nak tumiba sengketa nak zaman iku ning notaris utawa disaksikan fatarjiu, moko merujuk sira ilal bayyinati maring bayina. Mergo nak wis ana kesaksian, ketika ana sengketa gampang ada rujukan rupane bayina seksi. Wa hadza taiki ku amru irsyad, perintah panduan. Cara bahasa saiki perintah panduan. Kulo kudu kapan bodo salah kudu dadi jimat koyo akeh. Wah, Quran di mata iki salah sudah dijimat sampai ayat-ayat hukum lah rumah lu dadi jimat. Subhanallah, tobat ya, tobat. Bahada amru irsyad, karuan Quran ngatur urip nganti detail tata peradaban sampai detail. So kita tuh subhanallah, tobat. Maka apalan cukup sapa billahi sapa wa apane hasiban. Ning kene sifate Allah sing dienggo sifat hasibe, sifat manajeriale. Mulane sing disifati ning kene Allah ora kok alime utawa ora kok dire tapi wa kafa billahi hasiban. Allah sing pinter ngitung. Dadi urip ono hitung-hitungane jelas. Cah yatim tak rumah, umpama baby sister per bulan berapa? Iku nak fakir fal yakul bil marbikot di ujroti amal. Paham ya? Para jalalan tumurun rodan krono nolak lima maring perkara karena kang ono iku alih ing atase masuk al jahiliyah jahiliyah. Ayat ini turun sebagai penolakan terhadap tradisi jahiliyah rupane min adami taurithin nisa. Saking ora anane marisi wong wedok wasihir lan cah cilik. Wong jahiliyah wong cah wedok atau cah cilik ra entuk warisan. Sing entuk sing gedhe-gedhe engko wis butuh dhuwit gedhe. Lah iki turun apa lirijali. Lirijali tetep hak wong pira-pira wong lanang nasibun te bagian. Wong lanang duwe bagian. Mimma saking perkara taroka ingkang tinggal sapa alwalidane wong tuwa loro. Wala probulan pira-pira kerabat. Wala probulan pira-pira kerabat. Walin isa ilan iku tetep kedhe wong wedok nasibun utawi. Mimma saking perkara taroka ingkang tinggal sapa alwalidane wong tuwa loro ala korbunan boro-boro kakak. Mimma saking perkara kala kang sithik apa ma minggu saking ma taroka. Awak surah utawa akeh apa ma. Jadi minggu saking mal manane mal ma taroka barang sing ditinggal isine ramah. Di wong lanang yo duwe bagian, wong wedok yo duwe bagian. Aja kaya adat jahiliyah, wong wedok ora keduman. Nasiban hali bagian mafrudan kang wis den pesthekno. Maktu antise den pastikan. Jadi intinya Allah kepinginnya enak mayit itu mati ya, kudu jelas bagiannya keluarga pinten, wong lanang untuk piro, wong wedok untuk piro, cah cilik untuk piro. Allah seneng nasibam mafrudo, bagian kudu jelas. Wong sering ditangleti mbek santri-santri. Saat ini hukum waris buatan populer, terus rata-rata kan orang tua itu sekarang gitu. Jadi saat ini kan kayak tadi, yang nggak disadari orang-orang modern, semuanya itu ngandung resiko. Selama ini orang sekuler kan menyerang Islam, Islam itu tidak adil karena wong wedok bagiannya kalah sithik mbek wong lanang. Jadi wong lanang untuk dua bagiannya wong wedok. Memang dari segi ini sawangannya nggak adil. Tapi ketika kita bikin alternatif, rupa-rupanya itu ben ora geger lanang wedok. Saiki model hibah. Kiai-kiai lah kan saiki model hibah. Di sedurunge mati dihibahkan sehingga nggak harus ada tatanan lidzakari mitslu hadzil. Tapi yang nggak disadari hibah itu ya punya potensi mailun fit thob'i, iya itu nuruti seneng gak? Seneng. Enggak, misalnya kasus ngeten, ujug-ujug pondok kok Gus Muslim kabeh. Berarti resikonya hibah, resikonya menunjuk itu kan tetap orang itu pilih apa? Kasih. Itu secara de facto mesti ngoten. Dan itu ya nggak kalah ada adilnya itu. Soalnya anak limo, pilih kasih sitok untuk pondok wakis tok sak komplek ranto. Padahal kalau kita fair, untuk menjadi kiai itu udah harus alim. Misalnya di kelebihan sabar, orang alim tapi sabar. Karena yang dibutuhkan santri itu tidak hanya alim, sabar. Kadang orang sabar tapi roh urip. Sehingga orang ngelahirno santri-santri sing alim. Kan saged mawon karo Romanto. Misalnya jenengan derek Gus sing ora pati ngalim. Tapi berhubung orang alim roh urip. Sehingga roh urip itu menjadi ketahanan hidup bagi orang sekeliling. Orang sing alim ora roh urip, malah ndadekno kekacauan hidup, juga menjotosan. Nggak, artinya untuk menjadi tokoh itu kan tidak harus sempurna, harus perfect, harus sempurna itu. Tapi ketika wasiat ini mengarah pada satu figur mergo alime, kan fungsi yang lain, kayak fungsi sosial, fungsi kearifan, kesabaran kan hilang. Padahal yang dibutuhkan umat ini semuanya itu, sifat-sifat kesemuanya itu. Misalnya Mustafa sabar, Mustafa apian, tapi apa guna dia nak melarat? Ketika santri butuhnya 3I gitu. Kan tak urusan. Pak Mimulane kula lah termasuk orang yang secara de facto marisi bapak kula. Tapi kula sering ngomong mbek Lukman. Nah, masalah ini sensitif. Saya sendiri boten pede. Jadi kula ndonga mbek Pangeran. Muga-muga urip nganti mati ora pede. Jadi kula lah sebenarnya marisi pondok, pondok sing ya karena itu. Orang tua itu mesti menunjuk yang paling alim terus yang dianggap mimpin, pantas mimpin. Tapi hukum objektif, kadang orang ra pantas mimpin itu lebih baik dalam proses. Itu tadi orang ngono wong sing hidayat faktor batin, itu hidayat faktor santri ra ganti. Enggak, Marmanto. Wong nganti sowan batin mati terus itu hidayat. Kon itu hidayat, kon dia apa kenalannya? Kenalannya kan mesti rasa kali berbatin, Pak. Mau nganti sowan batin, berarti itu hidayat. Kok nganti sowan batin faktor apa? Artinya sebelumnya wis entuk hidayat. Mesti liwat wong sing wong alim ta ora? Ya boten, rata-rata sedurunge wong biasa, wong setengah ngalim, setengah ra dadi iku. Ketemu ning pasar. Nah artinya begini, makanya itu kita harus punya kesadaran ini, Bang Romanto, sehingga kiai ngalim ya ora besar kepala. Mergo proses hidayat itu dimulai dari pasar, dari ratan, dari macam, paham maksud ya. Tapi sing ning pasar ya sadar. Nah aku kok ngugemi hidayat ora kuat, ilmuku pas-pasan. Dadi nek hidayat dibalekno sing suhu-suhune iku. Oh, aja tetep mbok pipen, mungkin kowe ilmu entek. Paham? Iku jenenge lunas tenan kok ilmu. Dadi urip iku proses. Nah, proses pas proses ini tadi kadang orang baik itu di prosesnya saja, tapi gak usah untuk final. Mulane sahabat ditakoki, Khalid bin Walid prestasine ngono kok ora dadi khalifah. Tapi ini pas perang tok dadi Khalid itu kafir. Kafir ya mantan preman. Mulane ketika Islam soleh dekne prestasine dadi panglima perang kuwi. Bar panglima langsung gak juang meneh. Wong temu ndang Khalid itu preman. Semuanya preman. Direputasine dekne ndang dadi sahabat ya mau panglima perang tok, ora diarif blas. Macam dia mental killer pembunuh. Wah, anggere gak panglima ora kanggo wong biasa nek macam mantan geng. Joksen ngene. Pokoke digo pasukan tok, berani mati tok cara Gus Dur. Lha iku sing kisah nyata. Bareng bar perang ya markai meneh, termasuk sing tau ngambung wong ya Khalid ini. Bareng Sayyidina Umar dipecat mbek Sayyidina Umar. Nak Rasulullah ngono berarti gede, Khalid ono sungkane, jadi gak pati markai sama Rasulullah disukai. Bareng Umar khalifah, dia tetep panglima. Markai ini Umar, tapi Umar dipecat. Umar ditakok, ya Umar, Khalid itu kan panglima yang zaman Rasulullah dipakai. Kenapa periode jinan mbok pecat? Khalid nanti perang ngawur, agak sing terbunuh. Nah, perang ngawur dari Umar. Kenekatan terus dipecat zaman Umar. Jadi intinya kalau cerita, jadi prosesi-prosesi yang dibutuhkan Islam macam-macam, kok panglima perang, kearifan kaya Abu Bakar, kekayaan kaya Utsman, kecerdasan kaya Ali, terus kere-kere kaya Ammar, Suhaib, Bilal dan sebagainya itu Islam tidak bisa, gak butuh wong kere. Karena untuk Islam ada di pedalaman Kalimantan, Sumatera mesti lewat wong kere. Kok gak mungkin Gus ngalim kaya aku dampalan ning Kalimantan. Uga proses Kalimantan paling gak kan dimulai kok kere. Akhirnya kerja ilegal logging. Dan justru itu harus sadar gitu loh, bahwa saya tidak yang terbaik. Karena saya sadar Islam di sana berjalan dan itu jelas tidak lewat saya. Paham ya? Islam di Segoro berjalan jelas tidak lewat saya, harus sadar. Nah saya ini wadah ngalim bodoh ora ya. Ngono semua alim dituakno sewenenge kondang yang ngono hebat. Cucuk wong sewenenge hebate opo dicucuk. Sewenenge ra karuan. Nek ana wong diukur ping alime dhewe. Ono kiai, oh iku kiai cilik ki langgar, kok dene kiai pondok sewenenge ra karuan. Darane kiai pondok sitok ki langgar. So seneng nggo, nek kiai pondok ape apa? Mlebu swarga ora mesti. Apa terus di dhuwit nek kiai pondok ora mesti di dhuwit. Nyatane proposal terus. Ayo, itu sadar hal gitu itu kudu dihitung. Paham gitu, diatur. Jadi nak ketika hukum Islam beralih ke hukum sekuler, kata tidak ada warisan, ini zakari musul hati saya. Itu resikonya juga tinggi karena kalau hibah atau hadiah itu ya potensi seneng enggak? Seneng. Mana saat ini misalnya ngeten, kulo niku yatim. Ya pokoknya warisan. Warisan itu dizakari musul hati saya. Jadi nak terlanjur warisan itu memang dizakari musul hati. Nak hibah apa terus mesti adil? Misalnya sampean dunyane 1 juta, anaknya sampean 10. Adil ya, gambaran dunia tak cakoki. Anakmu 10 di 1 juta, hibah adil ya ukuran. Boleh 1 juta kan? 1 seribunan. Iku tetep wong sepakat gak adil. Misalnya sing barep Rumanto, wis sugih. Sugih buka 100. 10 kan gak mungkin status ekonominya kembar. Sitok kere banget, setengah kere, setengah sugih, sugih banget. Nggak, artinya kan ketika sing sugih lah mbok 100.000 dari sing melarat piye? Wis sugih kok mbok? Kei kan? Belum mengulang pada masa lalu. Misalnya ini, 10 iki, sing 9 kere kabeh, sing sugih sitok, mbok kei 100 sewunan. Terus jare Romanto, sing 9 diutang aku kabeh 50.000. Lho gak iki fair, utang kan wajib dibayar. Tak malah entek kabeh. Berarti nak nuruti janggal janggal kabeh saiki fair. Apa meneh nak rumah tangga ndon wong kawin sing biayai aku. Ndak fair rasa munafik. Nah, selama ini orang sekuler itu bisa meyakinkan umat Islam bahwa hukum mereka lebih baik. Mereka hukum Islam gak adil, tidak kan adil. Yang nggak mereka sadari, apa kalau hibah itu lebih lebih baik? Coba teman konsekuensi dari hibah. Misalnya mau duit 1 juta, anak 10, mau kayak 1.000, nak dilem adil lah kan. Bukan mesti fakta sosialnya, stratanya mesti berbeda, beda. Mesti uang nggak mungkin 10 status ekonomi ini podo, kasusnya podo. Paling gak sing loro diutang liyane, mbok krana lara, mbok krana sunat, mbok krana rabi, iku sing mesti. Untuk direputasi sosial elek jeblok. Jika digawe dicurigai, ya pokoknya gue minum. Untuk bagian disudoni elek. Gimana? Akhirnya keputusan adil, ukuran adil terus ya. Ruwet kan? Eh ruwet. Dadi manusa ora iso anggere ukuran ngono-ngono iku pokoke anggere do bagen ruwet iku sunatullah. Apa takok sing apik piye? Sing apik manusa ruwet iku sudah ruwet pangeran. Iya ku paling paham. Sing apik manusa ruwet iku. Apa ya? Lho nggih lho, pancen kowe penyesal. Mesti ora perlu ruwet Pangeran. Kulo anggere donga alaisa Allah bi ahkamil hakimin, jawab bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Betul ya Allah, kalau engkau ahkamul hakim. Artinya kita-kita kurang arah ahkamul hakimin. Justru kayak kepengen hakim malah bodoh penyanyi Pangeran gitu. Malah bodoh biasa. Gus, jenengan ki ora adil lah. Lho, kula biasa dikocok. Jenengan wong alim kok uraan gitu, sering ra kedunan. Lah yo piye terus? Ya ora apa-apa. Nggih ngeten-ngeten gugur nomor. Ayo kan ora seneng kowe ora usah takok aku, beres kan gampang. Wong aku ora seneng kowe. Malah enak kan, kowe ora seneng adil kan. Oh, janggal bareng repot. Senengane kok repot. Jadi tidak mungkin itu. Jadi saat, paham ya? Saat hukum waris kita kritik itu tidak adil. Apa hukum lainnya lebih adil kayak hibah, hadiah? Misalnya itu tadi Karomanto, misalnya jenengan kiai dua anak limo, sing sitok pengusaha, sing sitok klunak klunuk, sing sitok paling alim hafal Quran. Memang mungkin menurut hukum sosial paling sah itu waris itu ini. Coro wong akeh coro lahir. Tapi jajal sing coro santri kan Romanto, mesti wong dalam progres ini karena lebih bisa menghidupi orang di komunitasnya meskipun ra pati ngalim. Sing cah setengah klunak klunuk seneng Gus iki, ra pati ngalim tapi sopan. Artinya tidak berarti semua kelebihan di sini, paham? Dan perjalanannya pondok butuh ketiga-tiganya karena sudah tidak sempurna itu. Butuh pengayom, butuh ekonomi kan, ngono kan, ini kan nggak bisa. Tapi ketika hanya ini kan terus tidak adil itu. Kalau ra niat kritik sopo-sopo, ini hukum umum saja. Itu pondok juga gitu, warisan juga gitu. Mana paling bener ya Lukman Hakim nak ngandani anake, kowe ora usah ngandel qila wal qol, cangkeme wong ijo ndel. Mosok le parah kan itu terus cerita wong nggawa khimar. Bapaknya numpak, anaknya kon nuntun. Jajale langsung tesnya ning pasar. Wong tua petikasan, bapaknya numpak, cah cilik kon nuntun. Terus diwalik, ya cung, sing numpak wis nuntun. Oh, cah cilik keras sopan, bapaknya nuntun, enak-enak numpak oh, khimar. Saya kira dibalik, wis tumpaki kabeh. Ini masih tok tumpaki wong loro. Terakhir dituntun kabeh. Lha iya, khimar sitok dituntun wong loro. Wes keliru kabeh. Terus dari hakim, ya sing ngono iku manusa cangkem. Iya, ora iso kabeh. Lah ironise wong Islam santri iku rata-rata ya Mas. Umpama nek model-model sing wis setengah-setengah kampus terjebak pikiran sekuler. Kayak warisan model lidzakari mitslu hadzdzil untsayain ini problem. Gak dianggap, oh, gak ada kesamaan gender. Enggak sadar apa kalau hibah itu lebih baik. Nggak mesti hibah problemnya yang ini wow. Mbok bagi rata tetep lucu. Jadi dulur 10, sing sitok karuan duwe LG, duwe toko. Sing sitok meneh duwe selek, duwe mobil. Sing sitok kere bakul siomay. Kok padha 100.000, wong teriak kan. Masa sing sugih untuk 100.000, sing sugih ora usah bagi. Padahal cara fikih, nek hake ya hake, cek sugih cek melarat hake tetep hake. Lah nek sing sugih teriak malah lara. Songo wis diutang aku kabeh. Malah lara. Sing protes sugih malah lara sampean. Wong bakul siomay kontele itu kok sing sugih. Habis ta. Malah nanti apa lara sampean. Barang sing bagus semua takut, iya ta? Iya, malah lara. Jadi hukum ora iso. Ora usah takono sing apik piye, ora usah. Sing perlu apik Pangeran, wong ora perlu apik nemen-nemen. Kenawale wis awale go dosa zaman Nabi Adam, dosa warisan orang Kristen. Wis dosa warisan. Oleh bener Nabi Musa. Itu kan wonten Nabi Muhammad itu punya cerita ini tentang riwayat hadis sahih. Nabi Musa pas ketemu Nabi Adam. Nabi Muhammad kan cerita, aku pas Mi'raj ketemu Nabi Musa, Nabi Adam. Jadi Nabi Muhammad, sing wani bantah Nabi Adam, Nabi Musa. Gara-gara kamu yang dosa, kita-kita ini tidak di surga. Jadi antalladzi akhrajtana minal jannati wa asqaitana. Jadi cara Nabi Musa, logikanya Nabi Musa, antalladzi akhrajtana minal jannati wa asqaitana. Kamu adalah orang yang mengeluarkan manusia dari surga dan bikin celaka. Di umpama ora dosane Nabi Adam, kita-kita ora ning surga terus. Cara pikirannya Nabi Musa. Mergo wis go problem dadi Nabi Adam ndak pembawa apa? Problem. Nabi Adam wong sepuh ya ngalah. Ngono sak protes mbek Pangeran. Dadi jare Nabi Adam iki wis kersane Pangeran, protes mbek Pangeran ngono. Lah wis mbok hukum logika iku sak kabeh, tunggale ke melarat. Kowe melarat sebab ora kerja kok piye? Tetep sebab utama bapak kere kan. Wah, sebab ora kerja. Anak Soeharto ora kerja lah sugih. Pokoknya inti kita melarat tetap salah orang tua kita kan. Wes bayangno, watam piye ya kurang apa nih? Mergo kula ora kerja, ya ora kerja lah kayak anak sugih diwarisi sak miliar tetep sugih kan. Dan nak nuruti nyalahno mesti salah kita melarat kok. Bapak kita kok gak warisi sak miliar. Iya lah. Nak nuruti logika kan hukum ora karu-karuan. Nganggur urung segalanya. Nganggur lah kan anak sugih beli gedung. Ngarang dikonco lek Munir paling gak terima. Nah, dia yang bersubuh kan turu. Nak diloroi. Wong kok nganggur. Cangkemmu nganggur. Dunya ora adil jare. Lah piye? Nak wong sugih turu jare ra nganggur. Kok dekne turu tokone buka. Aku kere turu darani nganggur. Kurang ajar. Dekne gak mau di dikandani wong gak mau. Cocok gue ilmu batu. Padha turu sing sitok darani ra nganggur. Sing sitok darani nopo? Nganggur kan gak adil hukum manusia. Cangkemmu jare. Jadi intinya ketika kita tidak pakai hukum Quran karena janggal, apa hukumnya manusia terus ora janggal, luwih janggal. Mulane santri ora usah cilik ati, nek ana wong-wong sekuler, wong orientalis utawa model-model gerakan Islam sing darani apa Mas Bro? Hukum lidzakari mitslu hadzil untsayain itu beda dengan semangat gender feminisme. Padahal itu tadi memang saat kita nggak pakai hukum lidzakari mitslu hadzil untsayain, apa ada hukum lebih baik? Ya contoh mau ketika sampean hibah tuh hadiah. Bisa jajal nek karo mantu donyane piro, anake piro, nah iso adil. Mesti ae di antara anaknya ono sing dadi mantu wong sugih, ono sing sedengan. Rata tetep adil. Belum masa lalu sosialnya. Ono sing dibiayai anti kuliah, otomatis biaya lebih tinggi. Ono sing rong tau dibiayai blas. Kan mesti kalau itu dirunut semua kan bagian jadi gak jelas. Misalnya pas bagian diungkap, apa kuliah ora wujud duit entek. Padahal di liar sing tau kuliah protes. Aku ora tau kuliah, mesti untuk luwih akeh. Niku kuliah per wulane dhisik piro? Malah ruwet sampe dihitung total dengan segala masa lalu. Paham ya? Jadi ketika kita tidak pakai nasibah mafrudah, jadi cara apa istilahnya apa nasibah? Jadi bagian itu harus sudah dipastikan. Anut hukmu wa. Karena apa? Saat kita anut hukmul basar, marah nasibah mafrudah, subjektivitasnya tinggi, sepihak itu subjektivitas. Malah ora maaf. Mafrudah. Paham ya? Wa idza hadara nalikane teko al-qismata ing bagian. Nalikane nekani al-qismata ing bagian sapa ulul qurba, sapa wong sing duweni kerabat. Wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama lan pira-pira cah yatim. Iki kurung iki keliru, wal yatama iki kurung. Wae sampean urung kurung to? Ada man. Yo kita mergo piro 2000 untuk telu. Wal yatama lan pira-pira cah yatim wal masakin lan pira-pira cah miskin farzuku. Mongko ngrezekeni sira gum ing yatama min saking miras. Wakul lan ngucap sira kabeh lagu maring kabeh mau pokoke yatama masakin kawalan kelan pengucapan ma'rufan kang apik. Bi anta taziru ilahi. Wal yasalan wedya sapa alladzina sapa ngakeh. Wal yasalan wedya sapa alladzina wong akeh ini khitab utawa amr. El yakhaf tegese supaya wedi. Sapa alladzina wong akeh lau taroku meninggal sapa alladzina min khalfihim saking sakwise alladzina. Hendaknya semua orang tuh takut nak ndekne sok ben ninggalno dzurriatan ing dzurriyah diafan kang apes-apes. Jadi paham ya, zaman kita hidup ini harus sudah menyiapkan diri supaya ora duwe dzurriatan diafan. Khaufu kang kuwatir sapa alladzina alaihim ngatasé dzurriatan diafan bidia kan kesio-sio. Jadi urip ono perhitungane lah ngene cara sarane. Tawakal ngeten lho, tawakal nek ono perhitungane iku jenenge tawakal. Ora ono perhitungane ora tawakal, ngawur nekat. Mulai zaman Nabi Adam nganti Nabi Muhammad jenenge perang ya nggawa panah. Ya ono strategi, misalnya kon ning dhuwur dan itu tidak ngurangi tawakal, Pak Romanto. Tetep Nabi tawakal, tapi aturan standar tetep dipakai. Misalnya perang ya nggawa pedang, ya nggawa panah. Ya ono strategi. Terus plus tawakal. Ya padha urip ya ngono Mustofa, ono aturan standar minimal. Dijenenge wong tua yang ngekeki anak bojo, ya marisi. Cukup sak mlakune klunak, klunuk ngerti-ngerti opo problem sosial ora ono, iku ora syariate opo. Jadi cara syariat Allah hendaknya semua orang khawatir kalau-kalau nanti meninggalkan dzurriatan dhi'afan khofu alaihim. Misalnya jenengan tanglet kula, lah kula mun takdir melarat, Gus, piye supaya anak kula mboten dzurriatan dhi'afan? Iku sakjane gampang kan Romanto. Kula niku nggih nate melarat, bapak kula nggih nate melarat, tapi nate tok akhirnya sugih. Niku ngene, Mas, berjalan. Kon diajari ngeten, misalnya kula didik 100.000. Kalau saya pulang ke Rembang pakai mobil, nyewa mobil, kan duit ora ono ajine, selain gue tuku bensin, gue nyewa mobil. Intinya malah jadi kere, numpak mobil tapi jadi kere, gue mikir bensin, mikir nyewa. Padahal kalau saya ngebis, itu menjadi kaya saya. Karena saya kalau ngebis itu paling hanya butuh uang 30.000, berarti selisih 70. PD loh. Artinya PD yo mesti susuke, misalnya teng dalan kepengen ngamal, ya saged ngamal, jadi susuk 70. Nah, sebetulnya orang miskin umat Islam ya harus kayak itu. Saat miskin itu punya standar begitu. Misalnya ini tuh ya, kowe melarat, nak melarat, nggih, melarat misalnya, Misalnya apa? Nggih. Melarat satu bulan misalnya di penghasilan roto-roto misalnya 40.000. 40.000 banyak ketok sithik. Mbok cukupno piye ra cukup. Tapi beda karo mantu. Misalnya sampean koyo wong kuno, sing penting ditukokno beras. Kowe duwe dhuwit sak wulan 100.000, mbok tukono beras tetep ketok wangi. Jek entuk 30 kilo. Dan dengan punya beras itu paling enggak kita menghilangkan tragedi minimal, yaitu kelaparan. Mulane wong kuno melarat-melarat tetep beras. Mulane kula sering ngomong ke Mbah Lukman karo Romanto ya, kearifan kultural, kearifan lokal kita ini sudah kita hilangkan. Akhirnya jadi tragedi, paham coba. Misalnya sak bulan penghasilan 100 nomor sithik ya. Tapi umpama 100.000 buat tukono beras kabeh kan minimal ngilangi busung lapar, minimal gak nganti tragedi sing paling ngeri rupane kelak. Lah. Lah kearifan lokal kayak nenek moyang kita melarat ra duit lah tapi ada beras nang kono kok bapak kula nganti kula menangis nganti saniki lah ibu kula ra duit lah duwe beras. Terus tak terus nang kula Hermanto. Kula sering ra duit, tak beras duwe akeh ra sedan duwe akeh terus. Gua anggere kula anggere duwe duit bayaran tuku beras langsung 3 kilo. Nah, ini contoh mudah ini. Jadi sebetulnya masih bisa ikhtiar-ikhtiar minimal itu masih bisa. Tapi kita nak wis melarat gak di ikhtiar, wis kayak ini iki. Ana jo si ope gak dituruti bapake doang ada gak rokok. Santri ku wis sesat wis ngerti sok ora ora rokok 5000. Anake jo si ope ora 300.000 cukup kan. Ambek cuma tak bocah jajan-jajan. Lah bapake jajan-jajan ra di. Jebule terusane bocah jajan-jajan, lah bapake ra apa-apa. Nah, jadi banyak kemiskinan kita saking oleh rata-rata iku akeh. Jadi ra iso sampean alasan takdir ora iso. Ya iku mau kaya santri dia anak telu. Bingung nafkah sowan kiai ini iku mau. Jadi bingung kiai, kula anak tiga dari dapat penggawean. Soalnya kono seminggu, ya bojomu.